mikirin lah. Cek wah Mas Tonis deh. Dan Mbak Titis darahnya. Wong nyawar ning ngene iki rasa keluarga. Iya. Lanang dhewe wedok dhewe. Kowe sing lanang mesti wedok iki mau. Ya tapi kan luar biasa. Ora luar biasa ning ngene. Ya sirku ngene lho nggih. Iki mumpung urung patek apa-apa to. Yo. Sing badhe nambahi monggo. Awak dhewe boleh tambah iki apa? Ya ora kok. Ning ngene iki padha karo. Ning ngene iki padha karo omah awak dhewe. Omah apa kok iso? Aku jane tuwa karo Eko ya aku. Eko ya megele ya. Nih sing nanggap. Oh sing nanggap. Yo ben, iki bos adil. Yo ben, yo ben. Iki apa? Wah, nanggap bintang tamu di PP kaya gabah. Hei, sing salah ku Eko. Wong desa. Eko lho, padahal Eko iki tak jak tanggapan terus. Eh, Pak RT. Pak RT, RT barang gawat ya, Nok. Teh, saya ketik. Ya ya. Bosok penontone yuk kabeh. Iya. Malah kripik. Hei, Tung. Ya. Ngirit. Ya ora ngirit ra yo reok iki ngene iki. Gayenge reok iki yo kalangan ngene iki. Kalah ono apa? Malah koyo kebun binatang. Lah kok iso ngono? Awak dhewe koyo munyuk delok sing delok sing jowo dibuwah. Iya. Iya malah koyo binatang buas adewe. Tapi adewe kudu totalitas. Oke. Profesional. Oke. Okay. Urung apa-apa wis 150 iki lho. Ora mikir duit aku. Ora. Lah kok gayamu iki lho. Lah kok iki? Pongge. Lah kok yogane bodho watuk nek sir budal-budal lho. Lah piye kok iso ngomong nek bodho watuk kan gawane ngene iki duwe lara. Iya iya. Sing apik sih. Yo nang ngono iso. Bu anak soalnya. Oke. Sitok-sitok ngono lho wedi iki kok iso lah ngono lho. Ora bolo-boloan rita itu. Iki sana nose kok balik gon kunyi urusan iki wis iki terang go rusuh-rusuh ae kok wis 400.000 iki kok kira wae cepak ge ora apa-apa ge wah iki bentat iki 100 Pak Mbah 100 Mbah bentat apa iki gawa duet po. Oh gawa. Ya gawa. Gagak sulan. Wek iki nesunan ngono. Iklan. Malah ngeber kok nesunan aku mung genah netok kok. Sitik. Jare kok takut to Mas. Oh iya. Beda rasa dong. Iya. Sing sini biru jadi ungu kok. Panjae. Lep. Oh iya lah. Jenengan no bangga. Wong sing paling ora umum ki Mas Sumadi ki. Dek duit dek duit berbeda nih. Kalau saya kira sepuluh ribu bosok. Biru kayak ungu. Nah bosok aku. Pengen panas panas. Pengen mau nih aku sakit. Wes ibu loh. Yo. Dasmu iki sing 10 ring topengku kok. Eh tadi. Iki wong sing paling ora umum iki iki nggih. Pak Sumadi. Yo. Cara ganongan iki gubate ning kene, deke ning kene. Gubat jarang iki. Ayo monggo-monggo sida yo. Iya, Jo. Guys, ya. Thank you.
ya apa orang? Orang berarti AA ya. Yo matur suwun Mas Kendung. Suwidake. Yo paling ngendak adewe ning kene wong loro. Yo. Mas yo aku sing rekoso yo ditumpung loro. Kowe iki yo duwit ta to? Yo ora kok piye-piye kok iso. Heh. Aku sitok. Kowe sitok. Yo. Wes yo. Sliding. Barangne. Iki rak barange nek loro. Yo yo. Aku sitok. Kowe sitok. Barine. Bocah iki wis ora patek dong iki to. Aku sitok. Kowe sitok. Pisan kas terakhir iki. Heh. Iki pindahan rene. Lah, wis. Kowe sitok. Yo ngene lek to. Aku sitok. Ora iso kono. Kono to. Kowe sitok, aku sitok, aku yo. Iki susuk selawe. Banter lho. Iki banter lho iki. Wek. Lek korupsi kok. Lah wong batek iki sitok, kowe sitok. Genah 50.000 ning kene kene 10.000. Ya wis. Kuwi pira kabeh? 50.000. Iki enek duit 10. Ya. Iki pira nggih? Iki pira? Tulisannya kira blok 10.000 rupiah. 10. Terus yang ini biro 10.000. Wih, biro rong puluh. Dibalik. Yang ini biro 10. Wih, kopoan dong. Enggak. Ini biro 10. Nek ditambah seket 90. Berarti separuh ding temune biro 45. 45. Ini duitmu seket dong. Seket. Tak susui 10. Engkau sing 5.000 engkau ya. Ya. Bener ora. Pisan gas. Cekel, tak ngemat nih duitmu piro? Cekat kowe butut kowe jenengan. Iki tulisannya piro nggih? 10.000. 10. Terus iki niki piro nggih? 10. Berarti piro? 20. Dibalik. 10. 10. 10. 40. 40. Yo. 90 dibagi pindho 45. 45. Yo. Nah, yo duitmu 50 to. Yo. Tak susui 10 sek sing 5.000 engko. Wis padahal lho iki. Heh. Sing kok eja angkone tok. Kertas ora enak. Lah sing penting kan ra adil lah. Sik aku duwe kan. Nggih. Kan kuwi ndek open, aku ndek open sapi. Sapi. Anu ngene sapi piye to? Mo, mo to ya wis. Yang krek ini lho. Kuwi dia nomor ono iki kancaku TK ya oke lho iki. Sopo? Iki. Ya iki iki ngene kene Grajen. Nanggap ganongan kembar telu. Iki kembar. Ayo tengah-tengah pulang ya. Ireng, kok bocah ireng ngabel kok. Kayak rupa mungkin putih. Putih. Ngepot. Sing iki aja ngadek iki ya kembar. Kembar jambe. Ngadek iki ya ngadek kok. Iki lak terus kukul inok lecam-lecem iki. Aku wegah dadi ini Mas iki anu. Ditapu terus sampe jebul. Ya wes, iki ade sebagai pengasuh. Gak. Aku iki jam. Ya yo kowe ngasuh sing kuwi aku sing iki. Kuwi ngempengan kok iki ora. Iki wes ora malah kowe dadi ngono kok ngempeng. Yo ngempeng buke to. Ade ning wae conto sik pisan, engko ben diturun ade. Yo kowe sik lho. Iya, Mbak. Bar ya, Mbak ya.
Apa nih? Buat